mulyane raga kuwi sebab duwe bondo, tapi mulyane nyawa sebab duwe donga to kok. Ah. Wong sugih kok ora pengalaman kok iso sugih lho. Aku dhewe ya gumono. Aku sing pengalaman malah turut latare wong. Wong sugih mboten salat enten mboten. Lah kuwi jenenge mulya raga sengsara nyawa. Nek wong sugih mati mboten salat nggawa bondo apa nggawa donga? Nggawa donga rungono. Wingi-wingi nggon kono wong sugih mati ya pesen ke donga mbek RT-ne. Derek-derek menawa jenazah sampun badhe bidal saking omah menuju alam barzah, nek enten lupute mang paringi pangapura, mang dongake lepas parane jembaro kubure, ngoten ta? Sing larat-larat sing layat sing do salat muni ngene RT ra perasaan. Wong sugih kok jalukke wong ra duwe. Lah ra nggih bener ta, Mbak? Ya ya kudune wong sugih iki ngekeki mbé wong ra salat ra tau jalukke donga. Ora dikeki jare ya mung donga, tapi dikeki nyawane sebajot lunga. Donga cek njaluk, mangkat cek kon ngeterke. Mangkat dhewe ra wani. Wujude sugih kok jireh. Kuburan ya kon gawe, ke ambek wingi-wingi gawe sik. Tekan kuburan sing ngitek-itek ya ora duwi iki kapokmu kapan. Sepena-pena suge kok malah mati. Wong sing melarate cek wani urip. Kuwi nyawane nek iso bali ono bali lho Le. Larange bener to, Pak? Mulyane raga sebab bondo mesti dijeni menungso, nggih to? Tapi mulyane nyawa ki sebab donga kon salat sedina ping 5. Sak miskin-miskine wong miskin kuwi nek salat sok ben mulya, rungokno. Wis melarat ora salat kuwi jenenge melarat lengkap. Mati yo bingung kaya malaikat. Ora tak gebuki dikongkon. Tak gebuki ra metu apa-apane kok ring. Wis karepmu ngono aku. Lho, ra nggih bener to, Pak? Lho nek arep nyalahke pupeng aku jeneng kene. Balik ngerasani pengecut tau kowe. Ana wong e meneng ae balik ngerasane.